Heeh. Mergo awake dhewe iki rak ya wong susah. Sedih truk, susah, sedih mergo ditinggal di Rama Semar wis yah mono yah mene. Ora karuan jlundrunge di Rama Semar tindak nyang endi. Tindake di Rama Semar tanpa pamit gitu. Dadekke anak-anak di Rama Semar padha bingung. Arep wadul-wadul nyang sapa, njaluk tulung ya njaluk tulung sapa. Bisane mung ndedonga muga-muga di Rama Semar iki entuk jatine pemarem kondur kanthi wilujeng gong. Om Risang Maha Yogi sawusing semedi mungkin pacrabaan dangu ane ngali lamun sira hangge guru kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang mruing kukum kang ibadah sarta ngirangi syukur oleh wong tapa rumangsa abot mesti didhawuh saka karsane Begawan Surya Dadari supaya tumuli boyong lawan Kresna barep kakangku jlitheng kakangku sing gedhe pangapuramu kepeksa aku nuhuni saka dawuh karsane Bapa Guruku Surya Dadari.
bermoro remang uswa umyong hambrangeng kadi karunaning kaswaseaneng marga mamalat kong sang gondo waras Tratmojo leng-leng lalu hanguladi Surya pangrangsang ya kowe adalah ndak tonton Werkudara lonjong mimis nggonmu mlaku rikat kaya kilat kesit kaya tatit jan-jane merpegipun kakang mengku gati kang kepiye Werkudara wah adiku lanang Werkudara wah bolo diuhi jujuk mapak lakunipun kakang sakloron Werkudara ora ono riya kejaba bakal boyong Kresna kakangku arep mbok boyong nyang ndi dajak teko ana negara Ngastina jalaran rumangsa abot mesti dawuh lawan guruku Begawan Surya Dadari sik coba aku tak tekon sing duwe karep nekakno Kresna nyang Ngastina iki kowe apa gurumu guruku Begawan Surya Dadari tegese gurumu sing duwe wigati sing duwe perlu ketemu kelawan Kresna iya bener kaya mangkono ya gene malah kowe sing teko jalan aku murite aku siswane Werkudara lan Pandhawa padha nyecep ilmune Begawan Surya Dadari Werkudara jan-jane iki aku rasa rujuk yen to kowe geguru karo pendhita sing ora cetha. Pun kakang ora gambuh, aku ora jumbuh yen kowe meguru karo sipating Brahmana sing durung ngerti lakune iki kaya ngapa, sipate kepiye, kahanane kepiye. Nanging kuwi guruku, Werkudara. Yen kowe geguru iki aku sarujuk kowe golek dukun ngungkal gaman ibarate kowe golek kapinteran pun kakang sarujuk Kresna rumajang nanging janjane iki kurang apa to yangmu abiyasa iki sugih kawruh sugih ngelmu kepinterane penunjul lah kok malah pijer kowe geguru karo wong liya ping pindhone jagat ora ganep papat bumi mung siji nekseni kowe dhewe iki mbiyen ya tau dadi pendhita lho kelingan apa ora nalika kowe madeg Brahmana ana sukune Ngarga Kelasa peparep Sang Wiku Begawan Bima Suci lho kowe iki wong pinter tak jaluk tanggung jawabmu ora usah dadak kakean gunem sing tanpa gunung tanggung jawab apa Pandhawa kelawan Kresna kakangku iki ibarat kereta jaran sak kusire aku tak tekon apa sing dadi kusire iki Pandhawa apa Kresna sing dadi kusiring Pandhawa iki Prabu Kresna ya gene kereta sak jarane tekan Ngastina kok kusire ning kene sing salah iki kusire apa jarane lah wong kusire sing manggon ning kene kok jarane nglambrang separan-paran iki sing luput jarane kretane apa kusire Werkudara Talukon lakune lekas Lukita linuding kidung kadung kadreng hamomo wahala dalah Kresna kok Prabu kadosa pundi wah nggonmu ngrakit basa nggonmu ngrakit canggit Werkudara semune kisinan
Ora kelakon boyong Yayi Prabu Si Bathara Kresna monggo Koko Prabu. Kepareng kula kanthi nglanglang jagat kinten-kinten dumadosipun lelampahan menika kados pundi Duh Koko Prabu? Waladalah. Ya. Yen kaya mangkono kang dadi pangregening Yayi Prabu Si Bathara Kresna pun Kakang Sarujak Sarujuk. Sarujak Sarujuk niku pripun? Basa niku ingkang leres sing bener. Nek sarujuk ya sarujuk, nek pengen kerujak ya kerujak. Sampeyan iki ratu lho. Nek basa sing apik ditata. Mangke nek menawi paduka menika basane apik, regane rak ya mundhak dhewe, ya. Wah, tiwas aku mundhak malah dijeloki kono-kono. Monggo kula kanthi nglanglang bawana sesarengan kelawan ingkang rayi kula pun Bathara Kresna Koko Prabu. Palugon lakunang lekas lukita linuding kidung kadung kadereng momong memangun manarahayu hayu notan golong gumolong manat dukara puspita wangsalan semon puspita wangsalan semon begegeg ugeg sadulita mel aku kebuncang kendang kumleyang buh tibane aku iki tibane ngendi kena dayane Haji Pengabaran Surya Dadari ya mbok menawa pancen lelakon kang kudu tak lakoni penandang kang wajib tak sandang ya aku tak budidaya mrih rahayuning bawana mrih kunduring daraku para Pandhawa
ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon. Dudu cahyaning Surya Candra Darum miwah Kartika nanging punika tuhu gumlaring Kahyangan alang-alang kumitir ya Kahyangan Sonya Ruri. Pramila winastan Kahyangan alang-alang kumitir karana dedunung mungguing telenging cipta mantenging pangesti wekasan suwung tan ana rasa pangrasa pribadi anane muhung ayem lan tentrem sinebat Sonya Ruri nenggih sonya tegese sepi Ruri werdine isi jer ing kono hanane mung swasana sepi datan kaperbawan dening ngraos bunga lan susah anane mung jejering gesang sejati ya jatining uripe urip langgeng hang liputi sagung dumadi satemah sirna kang aran rasa pribadi ana padang dudu padange rina ana peteng dudu petenging wengi kang ana muhung alam kang tumlampung hang langut tanpa tepi yaiku tapa tapaking jiwang suksma kawekas sinuksmaya winahya ing asepi semimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen liyep layaping aluyup pindha pecating supena sumusuping rasa jati ning anenggih rasa bagya mulya tan ana sangsaya sinangsaya lasinten ingkang nembe satata nenggah mungguing singgasana adi ingkang mawa cahya hangung anenggih Sang Hyang Wenang ing mangke keparenampi sowanipun Kyai Lurah Semar Badranaya panjilmaning Hyang Ismaya kaya mangkono pangudas maring griya kang weca wijiling lesan Hyang Candra wus gumlewang ing inggiling cakra wala wayahe wus kakaten jing rame swaraning sato kokloro sesauran wetan coroting karya meka kang katon sumirah lir mitrangi anggo rapuh Sri Kunting ngoceh ambarung
Hong wilahing sekaring bawana langgeng Semar satekamu karya kaget ulun Sang Hyang Bathara Wenang Ismaya mengku wigati kang kepiye prasaja tumuli matur inggih Pukulun lepati nebena ing balak bilahi sowan kula amung ngabekti kelawan paduka Pukulun Sang Hyang Wenang pepunden kula bekti kula mugi katura Kyai Semar Badranaya iya kaki Ismaya wis dak tampa pangestuning ulun wae tumuli tampanana inggih pinundi sarta kacandhi mugi dadosaken daging rah kayiwanan kula Pukulun wale-wale menapa jer Semar menika kinudrat sarta kacipta ngambah alam padang kinen topong rame wonten Janaloka momong sagung bendara-bendara kula momong sagung satriya-satriya ingkang tansah ambek darmaning kautamen parandene menggah pangraos kula dinten menika kula menika gagar wigar tanpa karya anggen kula momong para satriya tama ketitik Dara kula para Pandhawa samya linggar saking praja kepara switeng diri nyecep kawruh dhateng sipating jalma pangawak Brahmana kang peparap Sang Wiku Begawan Surya Dadari ulun menggah pamawas kula pangawak Brahmana kok tingkah lakune kaya ngono solah bawane babar pisan mboten pantes menika Brahmana labet seneng gawe untran-untran demen gawe rusak ing tatanan lah kula nyuwun pitedah dhateng paduka Pukulun Sang Hyang Wenang Sigra milir sang gethek si nangka bacul kawan dosa kang jageni tanarsa miwah ing bungkul tanapi ing kanan kiri kaki Ismaya kula wonten timbalan adawuh manuta jeneng kita rikalungguhan iki ulun dandani wujud Brahmana kanthi peparap Sang Wiku Begawan Cahya Dadari Semar Cahya Dadari Dupul iya sawuse jeneng kita wis salin wujud sipating jalma pangawak Brahmana kang peparap Sang Wiku Begawan Cahya Dadari tumuli golek ana kang aran Surya Dadari elingno lamun ta panggah ulun pasrah borong sakwutuhe kaya ngapa nggonmu ngawekani wajib Cahya Dadari nggih kepareng kula badhe nyuwun pamit Pukulun
manungsa kang murang tata. Ngadang lakuning Surya ndadari. Sapa kowe? Ala tanpa rupa sipating Brahmana kang peparep Sang Wiku Begawan Cahya ndadari. Dadalah. Aku Surya kono Cahya. Surya 16 apa Surya 12? Sipating Brahmana lah kok ngejak guyon wae. Semingkira aku bakal jujuk ana Prajong Dwarawati. Sinedya nyang Dwarawati. Iya. Apa kang dadi wigatining perlu? Aku bakal nelukake Prabu Kresna jalar. Yen Kresna tak jarke urip tan wurma dadi pepalang gegayaning Surya ndadari. Mokal kelakon bisa kasembadan ciptamu. Dasare yen Cahya ndadari isih ginanjar urip, aku sing dadi pepalang mungguing Surya ndadari. Weh lah dalah mati dening aku kowe. Awas. Jebul kowe to Guru. Umawi genam hastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar Diagung Pangapura ya Kakang. Mengko dhisik babakan awe Pangapura ora ya nek wis cetha karepmu kepiye ndak kok nganti salin wujud memba warna pangawak Brahmana. Kakang Semar sumurupa ya Kakang. Nggon ulun memba warna sipating Brahmana kang peparep Sang Wiku Begawan Surya ndadari betake mung kepengin ngrukunke antarané Pandhawa lan Kurawa. Jalaran ulun iki sang dewaningrat, dewa-dewaning para dewa kang nguasani jagat triprakara lamun ta mercapada horeg. Ulun rumangsa abot duweni dharma kang tegese kewajiban. Ya kewajiban ngreksa Mercapada, ngreksa Suralaya ya Suranggara. Niku bener kuwi ning kurang bener. Guru, yen kowe pengin ngrukunke Pandhawa lan Kurawa betake mung bakal murungke Baratayuda Jaya Binangun. Coba
Kowe iki dewa. Antarane aku lan kowe iki kudune pinter kowe. Kowe iki dewa. Ratune para dewa. Lah kok ora mundak-mundak bodhomu iki piye? Coba. Yen kemurungna Baratayuda Jaya Binangun kuwi mokal tangeh nganggo lamun jalaran kridaning ati ora kuwawa mbedah kutaning pesthi. Baratayuda Jaya Binangun iki wis tinulis jangkaning dewa. Iya ora kena ora kudu klakon, Guru. Aku njaluk pangapura ya Kakang. Tak apura. Sing wis ya wis, sing durung balen ana meneh. Pangapuramu ya Kakang, aku tak bali mah kahiwangan wae. Palugon lakone lekas kita linuding kidung janing-janing talaga kadi langit mambang tanpas wulan upamaneka lintang turya kusumaya sumawur lumrapet kang sekar kadi jalada Yayaji kula wonten timbalan dawuh Koko Prabu kadosa pundi pun Kakang ngucap syukur bagya mulya kadang kula Pandhawa sampun tumuli kondur dhateng Praja Ngamarta. Wah, dipun Kakang Semar aku njaluk pangapura. Kresna kakangku diagung pangapura. Werkudara wis tak apura. Sing diarani lakon kuwi wajibe kelakon, penandang wajib sinandang mung badan. Sing wis ya wis, sing durung diati-ati. Lunga ya lunga, geguru ya geguru ning sak ora-orane rak kudu pun Kakang iki diparingi ngerti. Iya. Ya piye? Iya.
Coba balenono pisan maneh aku kok rada seneng. Iya. Ngono. Ngucap syukur Pandhawa bisa kundur bali nyang praja. Sing wingi tentrem banjur saiki kurang ayem dibalikke nyang rasa tentrem sarta ayem. Merga Pandhawa wis eling waspada kebak ing pengati-ati. Nuwun kasinggihan duh Kanjeng Koko Prabu. Bak. Bagong arep matur apa, Gong? Lapor mo. Lapor apa? Begawan Duna jak bali Duryudana. Begawan Duna jak bali nyang negara Mestina. Nggih, Mo. Iki mau nek tak lakokke rampunge jam 5 lho, Mo. Karepe iki rak ya Prabu Duryudana wis ora suka narima merga Begawan Durna minggat lunga saka negara Ngastina kepengin nantang gelut karo Ndara Werkudara ning tak penggak. Ora perkara mbok penggake genah. Duryudana tak tukoke lontong kuwaregen terus turu. Ya. Santi Janti Jaya Wijayanti niriki Sambikala. Sepisan madika tetep madika akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan madika tetep mardika rahayu bumi taunan salami laminyo.